Pate. Waduh, waduh. Pate goblok. Nyuwun pangapunten sih, nyuwun. Ora ngerti aturan kowe. Udus kowe. Inggih, nyuwun pangapunten. Prabu Padokol bawur sari si tangan bersih ya padahal. Iya, paringipun kados pundi. Iki sapa iki? Kono LC nanggen. Biar menika ngawur. Menika Dewi Wara Drupadi. Udus. Wara Drupadi kasinggihan mekaten. Iki putri saka ngendi teh? Saking negari Ngamarta. Kok tekenan kene dipun cidra Prabu Kalasereng. Nek ngono iki berarti bekase Prabu Kalasereng dereng purun dipun garwa Prabu Kalasereng. Waduh, isih anu urung tau dijamah dereng Wara Drupadi.